Je, matur sembah nuwun. Ya Mas Wayudi, goyang Semarang Lali diatur yo, Pak. sekalian ayo. Nek wong lali iki lho arep diapake. Kaya sepotane mau goyang Semarang diaturke kagem para Yo, sepuh maaf. ingkang badhe beksa semonggo katuran pinarak mangayun. Mas Wahyudi Goyang Semarang ngerjain Pak Dirin Semarang. monggo. Mas Ramto. Mriki Mas, ayo. Yuk.